Lagune apa Mas? Nyanyi apa? Lah nopo penake? Heh? Penake nopo? Lho, sembarang nyanyi sing kira-kira sing nabuh ora iso sing mirsani ora mudeng. Ngoten nggih. Yo. Nggih. Apa? Lagu wajib apa? nggih manten anyar. Ya, apa? Selintutan. Lagu wajib. Apa? Aku tak duet karo adikku ya lah. Sapa? Yo nek didekep adik yo adik, didekep mas ya aku yo mas. Sapa? Iki lah. Lintang lho. Heeh. Gak iso larang Lintang. Wah. Piye to ki? Lintang larang. Aku sawi ra pothok. Yo nanggap dhewe. Gak iso. Piye to cah iki? Go. Lho Lintang bingung lho bocah sakmene aja bocah selintutan ra iso. Lah, Ayo raras. Bocah cilik bocah Iya, selintutan kowe iki yo ngono raras kene. Lah iki lho, Bu. Lah aku prayusukan karo Pak Sapa? Gus. Gayamu larana ya mbok Loh, jarang. alah. Iya. Selintutan ya Mbak Rara. Lek karo iku bocah selintutan ra apa-apa. Apa? Ning nek Lintang aja. Aku wedi malahan. Enggak boleh. Kowe engko langsung diseneni Pak Sun. Aku malah wedi. kudu eling. Ngono kae. Ya Romo Bambang. Aku malah wedi. Nyapa wedi. Wedi. Santai wae. Santai aja. Wong ora Mas. nyapo-nyapo, Mas. Iya, enggak apa-apa kok. Nggih. Enggak sakit kok ya. Nggih. Iki jarak. Yo, menika wonten pasugatan saking Mas Timbo Raras Kawirian Selintutan Marvel Audio. Lah, sumangga. Aku rasuni saben dino mikir terus dadi hati lagu Mas Mojokerto tulaan pacitan sliramu muka tresnan lakas lintutan Tenong sayang pancen salahku saiki terus terang breng diraku kawitan mas yo angkong seberangan ranga anggap temenan lah kok kebanyakan Sumpah hatiku sumpah tak pikir-pikir kok tambah jodoh janji ono lati kapas wis mejani loro hati ditinggal seorang diri. Sabar kodonge orang mbok yo sing sabar aku janji ora neko-neko janji yang setia takkan pernah sirna janjiku sungguh mantap dalam hati Kan ku pegang janji setiamu jangan sampai bohongi aku. dengarkanlah isi hatiku aku tresno mreng sliramu
terus terang ring sliramu. Yo ampun sebranan rata anggap temenan lah kok kebablasan. Godhonge koro mbok yo sing sabar aku janji ora neko-neko janji yang setia takkan berhasil janjiku tertanam dalam hati Kan ku pegang janji setiamu jangan sampai bohongi aku dengarkanlah isi hatiku aku tresno siramu. Aduh apa wis? Nabuh genti saiki. Nabuh pun Ya. mboten. Ya. Apa? Lha buta tak, buta tak, buta tak. Hah?